Buat Kang Toit yang punya wilayah spesial Bapak Ijidan. Apa wis kelalen karo kula wong ayu, apa sih mari rindu, apa kakang beli kelingan waktu ditoang pindangan, waktu malam minggu loroan dirubung semut barengan. This production kandu kakak cinta nengambang minggu lamari sayang perhatiannya ilang, apa kenang deleng semblam demene ningkula kelem, mungkin kenang deleng sing montok cintane ningkula rontok. Buat yang punya lagu, buat yang punya hajat sekeluarga. Bapak Ijidan, Kang Toit yang punya wilayah. Jan jero cintane durung jodone ngawine karo sejene, Yes Production. Apa wis kelalen karo kula wong ayu, apa sih mari rindu, mungkin kenang deleng sing plaem cintane ning kula kelem, mungkin kenang deleng sing montok demene ning kula rontok. Putra Fajar Muda asik. Bapak Ijidan, Kang Toit, ayo gadis sawer mati munjuk paning Kang Toit. Najan reket demene, najan jero cintane durung jodone.
mari rindu. Apakah kang beli kelingan lagi ning toang pindangan, waktu malam minggu loroan dirubung semut barengan. Ganggu kakak cinta neng ambang ning kula mari sayang perhatiane ilang. Apakah kang beli kelingan lagi ning tong pindangan, waktu malam minggu loroan dirubung semut barengan.